maroreh manguswamya ngambrangeng kadhi karunaning kaswasih aneng marga memalatgung riseng kanta wastrat maja leng-leng lalu hangulati surya mangkrang sang bayah kumyos hamara wayan nuwun sewu Kakang Durna kepeksa aku bali ana ing pakuwonmu kene mergo aku ngerti lamun to sesuk-esuk tempuking gawe anggenmu bakal nganakake pandadaran siswa-siswamu banjur sing ndok karepake kepiye Kakang Durna ripalungguhan iki bakal tak mulyake uripmu bakal panjenengamu antuk derajat pangkat lan semat satemah bisa luhur kang dadi kawibawanmu cekak cukupe bakale keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara paribasane lamun to Kakang Durna manut karo Patih Sengkuni karepmu piye Dipati mbuh piye reka dayamu mbuh piye reka yasamu sing baku sesuk Selasa Kliwon wancine ujian utawa pendadaran siswamu kabeh ndak jaluk kanthi banget Kurawa gawenen menang Pandhawa gawenen wirang lole waluh gembul manyar-manyar kowe tek kaya ngono ki piye to Dipati nadyan kaya ngapa lan kepiye aku ki guru mongko sing jenenge guru ki digugulan ditiru digugu pangandikane ditiru ing resulah bawane ning parandene malah ndok kanthi tumuju marang dalan sing kleru aku ndok perintah dadi guru sing mban cindhe mban siladan guru sing ora adil nindakake karti sampeka kanggo srana wirange para Pandhawa ora bisa Dipati lho kowe kudu gelem yen kowe gelem gawe rekayasa iki mengko bakale nampa wujute brana picis saka negara Ngastina aku ora sulap karo bondo ora edan karo jabatan yen nganti ana bab-bab sing bakal ganggu gawe anggenku bakal nguji karo murid-muridku yen perlu pandadaran sesuk-esuk becike malah tak batalake aja ya aku tak mundur ladrang leyongan sing ayu rupane kurang sepira umure parandene ngadhep ana ngarsane Pendhita Durna. Kowe iki sapa, Nduk? Nggih. Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk Bapa Guru. Ya ndak tampa gawe bombonging rasa. Kowe sapa? Nggih. Atur wuninga bilih kula menika panunggalaning para Sata Kurawa. Dados putranipun Kanjeng Rama Adipati Destarata menika gunggungipun 101 ingkang 100 menika para Kurawa ingkang setunggal menika mijil pawestri nenggih kula pun Dursilawati. Dursilawati panunggalane para Kurawa adinipun Kakang Mas Jaka Pitana inggih Kakang Mas Kurupati. Lah banjur nemoni karo Guru Durna ana wigati apa?
Nuwun sewu. Kula nyuwun kanthi sanget benjang pandadaran keparenga Bapa Guru paring kamenangan dumateng kadang-kadang kula Sata Kurawa. Lan menawi paduka kepareng paring unggul dumateng para Kurawa. Kula pundur Silawati nedya pasrah jiwa raga dumateng paduka Bapa Durna. Blaka suta kemawon kula menika taksih suci. Kula menika taksih prawan. Mboten wonten ingkang wenang murba dumateng badan kula sakujur. Kejawi namung jengandika Bapa Guru kula pasrah jiwa raga dhateng paduka. Romang sama aku guru sing piye? Nadyan to kuwi pamer ayu marang aku, pamer kasulistian marang aku, rayu karo Durna, ora bakal kelakon. Mergo sosisku wis layu. Tur aku ora gampang kaya ngono kuwi banjur yen kok godho ngangge tembungmu sing endah kaya ngono kuwi, banjur kowe aku karo kowe banjur sambung rasa liwat piranti, tur aku ngirimi barangku tak kirim nang kowe. Ora bakal kaya ngono kuwi. Padake apa aku rumangsamu? Kula menika setya bekti dumateng paduka masrahaken jiwa raga kasucen kula dumateng paduka. Mboten wonten priya ingkang wenang renggut dumateng kasucen kula. Kejawi namung paduka Bapa Durna. Aku ora nggumun karo wong ayu. Lek bangsane wong nek ora nggumun, ora ngerti. Bojoku iki jaran, ngerti ora? Luwih jembar luwih amba. Lha iki gur sepira kowe iki? Nanging kula lair batos. Lan bab menika mboten badhe kula kabaraken dhateng sinten-sinten. Aja ngawur-ngawur gawar kaya ngono kuwi. Ora gampang kowe iki ndun blithuk rasane Durna, banjur kowe ngrayu karo rasane Durna. Aku ora nggumun karo ayumu sing kaya ngono kuwi. Nganti kowe ora lunga saka kene, malah bebidung rasane Guru Durna. Aku tega mentala nyiksa karo dapurmu. Duh, mati. Walau gembal manyar-manyar. Jagat sing wis sepuh, donya sing paribasan rapuh kaya jagate meh runtuh. Pokal pakartine menungsa tek kaya ngono kuwi. Ora ngerti karo kautaman, ora ngerti kaya bebener. Sengkune ya ngono, Dursilawati ya kaya mengkono kuwi. Ning nadyan kaya ngopo lan kepiye Durna tetep ngadeg jejeg dadi Mahadwija sing becik lan sing apik. Ora bakal kenggo karo apa wae. Aku kudu tetep adil karo murid-muridku.
Amedharing warsitaning ati cuman koko haniro puja anggo dahat mudha ing batine marmo kedah ginunggung basa kang kelantur tutur kang ketula-tula nuwun sewu Angger Kurupati sakadang menapa dene Angger Puntadewa sakadang Pandhawa saderengipun pandadaran kawiwitan pun bapa badhe paring dawuh langkung rumiyin nggih nggih Bapa Guru Durna badhe wonten dawuh menapa nata ling manah kula daya-daya ingkang ngadani pandadaran sampun ngantos kula mangke bebarang wirang pramila saking menika bebasan nyidam rujaking pace kaselak mangertosi tetering para kadang Kurawa dalah Pandhawa ing reh olah kridaning prang pupuh. Nuwun sewu Bapa Durna. Sedya kula muhung sageta nuhoni dawuhing guru. Namung kemawon reh niang raos taksih tebih saged damel pamarming Bapa Durna. Mila saderengipun kula pun Puntadewa nyuwun lumunturing sih pangaksami Bapa. Angger Kurupati syukur menawi jengandika sakadang Kurawa sampun samepta ing samukawis. Angger Puntadewa inggih wonten dawuh. Sampun wasumelang ing manah nger jer pendadaran menika namung kangge ningali dumugi sepinten ngelmu ingkang sampun rinegem dening para siswa. Menawi wonten kirang lan langkungipun menika dapur limprah nger Puntadewa. Muni nggih ngestakaken dawuh Bapa Durna. Nah, siswa-siswaku kabeh wae gatekno. Pandadaran iki nganggo pranatan ora mung waton tumindak. Lan sapa wae sing nerak lan nabrak karo angger wewalering guru bakal nampa pidana. Sepisan ora kena mbadal dawuh, angka loro ora kena tumindak culika. Kudu lumaku sak benere. Yen nganti ana sing cilik gawe lara, gedene gawe patine mungsuh, mesti bakal nampa pidana karo Durna. Inggih ngestakaken dawuh. Sira kabeh ndak wenangake milih gegaman utawa pusaka ingkang jumbuh kelawan krenteking atimu. Kae sawangen. Para pinisepuh negara Ngastina, para sentana praja Ngastina klebu para prajurit lan kawula. Kepengin nekseni anggenmu bakal nganakake ujian pandadaran iki. Mula kabeh kudu siaga ing diri, sawiga ing gati aja nganti nguciwani. Enjing bidaku murut saking droning praja kuning sang kala koswa ngapro anak lira
Wah. Ah. Oh. Wah. Yo. Ah. Loh. Yo. Oh. Monggo marung brada saringan. Ah. Whoa. Hey. Ah. Wah. Mendeles ah. Wah. Ah. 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 Wah. Wah. Ah. Oh. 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 Ya, weh. Wah. Ah. Ah. Lo. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ayo.
Yan. Ho. Yo. Ha. Lo. Ayah. Lo. Ha. Wah. Ayo, arang kancang tatumu. Waduh, yuk. Mundur. Pusakan jroning ewa mandika tunclang pedhangipun kang ketaman praja ing Bratasena. Wah, Kurupati kakang kuwi kowe tak kandhani tata gelar iki pandadaran yektine. Ya kanthi cara iki anggenku bakal ningkes kowe sak dulur-dulurmu Pandhawa. Tangeh lamun Kurupati besok bisa dadi ratu Ngastina mblegedhu mubramu-bru. Lamun to kowe sak dulur-dulurmu isih urip, aku ora nglegewa jebul kaya mengkono leka ing gedhamu. Angin medan karo jabatan mendem karo kelungguhan tega mentala karo dulurmu dhewe. Apa abamu? Neng kene dibuktekke sapa sing jengkelang kuandane lundung sirahe bosok koklok dirubung laler dina iki.
Wah. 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 Hey. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Hey. Oh. Ah. Wah. Wah. Wadah. Wah. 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 Ah. Wah. Oh. Oh. Ah. Ah. Hey. Wah. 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 Ah. Whoa. Wah.
Wah. At. Oh. Wah. Wait. Ah. Hot. Ah. Wait. Ah. Wait. Go. What? Wait. Oh. Hot. Wah. Go. Ngarepati Darma putra miangari tanan jaya maturing raka Narendra Harimurti Angger Puntadewa kadang-kadang jengandika Kurawa lan Pandhawa sampun ngetingalaken anggenipun olah dedamel wonten ingkang milih gaman wujudipun denda musala tombak pedhang candrasa jemparing lan trisula semanten ugi ingkang rayipun pinten tangsen nadyanto bayi wingi sore nyatanipun saged damel mareming guru langkung-langkung Bratasena ketingal bilih trampil olah gada Raden, sedaya tuhu saged damel bingahing manah kula ateges mboten rugi anggen kula paring sesulang dumateng para siswa sedaya. Inggih, syukur bagi sewu yen tetela kados mekaten Bapa. Nanging lugunipun trampil olah dedamel saha mumpuni kridaning prang pupuh menika mboten kinarya mejahi tiyang sanes nanging kinarya bebetenging diri. Inggih kaluhuran sabda paduka Bapa Guru. Estunipun kula sampun saged amawas bilih sedaya guna kasantikan kanuragan tuwin kridaning dedamel menika. Sailan botenipun gumantung ingkang ngetrapaken. Menawi leres tetep badhe dados marta, menawi lepat yekti dados wisa. Lah lajeng kenging menapa dene jengandika ketingal mangu-mangu mboten enggal makarti Bapak Guru kula rumaos getun keduwung dene ing nguni kula lumuh gegladen namung nengenaken mungkaring pengangen-angen ingkang ngombro ngayawara satemah rumaos boten timbang kalian para kadang Raden tumrap tiyang ingkang anggegulang lungiting pangesti keplasing cipta lepasing jemparing menika mboten karana penering panginceng netra walaka nanging gumantung pamamasing pramana gendhewa menika mantenging pangesti kendho kencenging kenteng menika lampahing napas lan upus nering panginceng menika giliking cipta maligi dene lepasing jemparing menika keplasing krenjeting rasa. Ing mangke Durna jinejer dados guru, paduka dados siswa sumangga anggenipun badhe menggalih. Mrih mangsut narimeng kalbu
Putine kang den bawani wenganing tiasukari ilo kaya tinotok alugara jajanira Dyan Puntadewa dupi midhanget pangandikanipun Resi Durna ingkang pungkasan sakala hemut lamun dadya siswa parikedah nuhoni dawuhing Dwija sakala lon-lonan angasta wujuding Gendhewa Warastra wis tinumpangake ing kendheng parandene geter panyepenging labetan atul boten kulina ngolah lepasing panah kang samya ningali sakala sirep boten wonten ingkang cemuwit sedaya samya maspaosaken dumateng Dyan Puntadewa muhung para Kurawa ingkang pating kalesi ismu ngremehaken dumateng Sang Binagus yata kang dadi undering pamawasing netra nenggih Sang Puntadewa sigra angesti pituduhing guru megeng napas mantuk jiwa miyak warana gaib jati-jatine Sang Puntadewa wis kadunungan aji danur wenda lepasing jemparing mawa Prabawa kekes hangluwihi cumlorot kang jemparing tumanduk endhog peking kang kinarya lesan butul padha sakala Mara Sang Arjuna Asmunira kamanungsan sawangnya gendreh manis liringe dikamantyan aduh Bapa Guru Babar pisan boten nginten menawi Kakang Puntadewa limpat angolah Warastra Parmadi wonten dawuh. Yektine nggone limpat labet kasurung lungiting pangesti keplasing pambudi tanpa beda kelawan jeneng sira. Inggih Bapa. Pripalungguhan iki kabeh para pinisepuh lan para kawula ngestina wis padha nekseni lamun ta murid-muridku Pandhawa luwih unggul yen ditimbang karo para Kurawa. Mula kang mangkono gandhengi ngancik wanci surup pandadaran ndak anggep wis rampung dene minangka tandha purnaning ujian iki gage lepasna jemparing 1000 ning langit Permadi.
atase Pandhawa mung duwe kaprawiran sing kaya ngono. Parandene wong Ngastina le nyubya-nyubya yen nyoraki ling Alembana nganti kliwat ukur. Yen mung kaya ngono wae aku ya iso. Mula ripalungguhan iki aku tetep bakal golek cara men wong sak Ngastina ki padha melek mripate ora mung Pandhawa sing ampuh. Wonten pener tengahe papan pandadaran nenggih panengah Pandhawa Sang Permati. Ngestu padha pangandikane Sang Mahadwija kinen ngrampungi pandadaran kanthi tengara nglepasake jemparing sewu ing ngakasa. Mangkono kaya udan laku ning panah kabeh tumiyup ing gegana. Satemah ambyar parandene sinebul mawi donga dening Sang Permati, satemah wujuding panah kempal manunggal malah ngrengga endahing langit kanthi tulisan angka 24. Angka kaya ngono kabeh do sorak do nggumun. Apa nduk anggap aku ora bisa? Angka 24 tak ilangane neme. Mentap lerke netap Sukayaya sinip widodo bang mawing wengis Nepra kocak nguntar andir Hitep nyomangolo sokro Praupan brabak branang kaya kembang wurawari yen kasumeta marang seketeng murup dahanane isana sapa kang dadi aranmu dene wani ganggu gawe ujian iki para gage sajarwa kuwi sapa Permati, kaget atimu dene ana menungsa sing bisa ngembari titising jemparing karo kowe. Maragake lekna mripatmu aja herengen gobokmu iki bocah desa esa-esa sing ora nate mambu sekolahan jenengku Surya Putra saka Petha Perlaya. Apa karepmu teka kowe ngrusak angka saka jemparingku mau? Dimen wong sak jagat do ngerti. Ora mung murite Durna sing prigel nglepaske jemparing, merga sak dhuwur-dhuwure langit isih ana langit. Sediamu kuwi bener nanging patrapmu ora pernah lan ora genah. Pancen sengaja ndak jarak. Sengaja ndak jarak kepengin neter kabisane murite Durna. Ayo
yen pancen kowe satriya linuwih adu dada kantaran bau karo Surya Putra. Tanurunga kowe mung bakal pasulayan dudu kene papan dununge. Ing kene luwih prayoga. Merga disekseni karo gurumu Kawula lan Wadya Ngastina. Sapa sing atos balunge, sapa sing ulet kulite. Yen nganti kowe wegah tanding karo aku, cetha lamun ta blegermu satriya ning jiwamu mulur mungker kaya cacing lambemu rakna diman. malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu
Mengko dhisik bocah bagus lan kowe permati kandheka lereno anggenmu peperangan. Bocah bagus. Sira iku sapa? Kula pun Surya Putra. Kula namung anak kusir saking Petha Perlaya. Ingkang 3 taun kepengker nate daftar wonten sekolah mriki parandene mboten mangtampik lajeng manggusah kaya kewan merga kula mboten kuat bayar SPP. Kemutan menapa mboten? Oh, iya Gus, iya. Aku njaluk ngapura merga pancen Durna iki mung dikeparengake mulang kelawan putra-putra Ngastina babakan Probeya utawa administrasi ini aku ora ngerti. Nanging nyatane kowe hebat. Tanpa meguru karo aku sliramu bisa ngregem kasekten lan guna keluwihan olah kridaning perang ngembat panah nglepasake jemparing sing wah jan spektakuler kaya ngono. Lamun tumemen anggonmu angudi besok bakal dadi senopati kang pinunjul Surya Putra. Lakar menika ing dados gegayuhan lan panggantaning manah kula sageta anggadhahi pangkat derajat semat karana kepinteran kula. Saengga kula nadyanto namung derajat anak kusir mboten dipun bedakaken kalian sama samining titah. Ya, kuwi bener aku cocok. Kabeh wong kuwi mesti pengin uripe mulya lan kepenak. Surya Putra, aku njaluk ngapura lamun to cuwa rasamu gelo batinmu dene anggonmu kepengin neter sepira kasektene muridku jebul tinemune durung paja-paja cilik madani gedene ngungkuli marang sira. Lho, kawontenanipun pancen kados mekaten. Ateges siswa jengandika menika dereng kalebet satriya pepethingane jagat ing atase para satriya kemul kamukten rinten dalu ngrasaken kamulyan dipun sekolahaken saben dinten parandene mung kaya ngono kepinterane nadyan kula bocah desa esa-esa mboten dadah mboten pernah mboten duwe napa-napa parandene iso ngalahke anake piyayi. Aku ngakoni. Mong wae ngene ya Surya Putra. Tumrap siswaku kasekten dudu nering panggayuh. Ndak baleni kandhaku kadigdayan kasekten kuwi dudu nering panggayuh. Lho, keng menapa jengandika keraya-raya anggladi perang menawi mboten dados ancas lenging panggayuh. Ngerti ya? Siswaku ndak kekudang dadiya satriya ing tansah ateteken weruh lan lungguh. Weruh tegese ngerti marang pranatan uda negara tata krama lan uga kasusilan. Lungguh tegese bisa mapanake pribadine ing sadengah papan jumbuh kelawan derajat pangkat lan kelungguhane. Yen wuta marang weruh lan lungguh dudu sapa-sapa sing bakal cinacap dening jagat kejaba siji guru loro wong tuane. Apa meneh lamun ta putra kuwi hambek kumalungkung adol gendung semungah sesungaran yektine Babu Pertiwi bakal ngruntuhake waspa Bapa Akasa bakal nandhang sedih nadyan kepinterane Sundha Langit bisa ngikal jagat gulung bawana nanging lamun tan linambaran mawas diri yektine menungso mau yektine malah tanpa aji mestine menungso kuwi malah kalah karo derajate pari sing nyatane pari kae saya isi parandene malah saya ndingkluk. Aduh guru. Aduh. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Babar pisan kula mboten ngertos kula kinten menawi dados tiyang sampun pinter sekti mandraguna menika sampun cekap nyatanipun kedah linambaran tata krama supados saged ngedohaken dumateng panyendu. Yen nadyan ta ora enek wong sing ngelekke karo kowe petita-petiti kemplelet omongane sugal kasar ngono iki semongah sesungaran iki lho aku, iki lho aku ngono kuwi. Ora enek sing ngelekke ning kabeh do batin. Lho becik dibatin ngono kuwi apa dielekke? Jane malah sae dipun elekaken nek dibatin malah pekewuh raos sing manah kula. Lah ngono kuwi. Muridku ora tau tak seneni.
Panen sing salah tak batin ngene isin dhewe dek. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Ya, lelakon iki kena kanggo patuladan sing becik nadyan pinter njara langit lamun ta ora linambaran budi pekerti kang utama tata krama ingkang prayoga yektine uripmu muspra tanpa guna. Nembang tengara mundur samadyane nedya kondur kondur jroning pura Madya ratri wus kawuri Iwang Candra Purnama Lintang
Iwang Candra nedheng purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana. Kartika Abyor sumunar ngrenggani antariksa yekti amimbuhi endahing wanci dalu. Ing wanci ratri ora kaya repat Panakawan ingkang samya bingung bilunglungan rasane merga gagas dumateng aboting katresnan